dibarengke ngono kan gelo getun. Jadi nek iso metune bareng. Antarane ing bareng metu suara karo jlenge niku sareng-sareng. Dadi nek ngono ki rak ketok iso sempak. Kompak Ya. Maksudnya niku boten namung kompak ning kalih semangat kompak niku sempak. nek cara kene kon ki kowe. Oh kon Kon ki kowe. kon itu. Iya. Kowe. Kowe. Oh. Kon nek kon nang ngendi le? Kowe arep ngendi? Kon Nang ngendi le? kon nang ndi le? Kowe arep ngendi? Oh, kon arep neng ndi? Itu untuk yang lebih muda. Iya, kalau orang-orang sini terus lemune arep nang nek mbok tuwa leren edul. Isu aku. Ora iso. Lah yang tunggal Iya, kamu deh. Kalau di Jawa Timur gitu bilangnya. Kalau ada cewek, oh kontong dong. Ya gitu. Kalau ada yang datang. Tapi kalau cowok ya, oh kontong. apike ben nepungke mbok menawa Kyai Madang ini senajan wis priksa ning YouTube. Tak aturi jumeneng sing. Ngaturaken wilujeng dalu biung cange. Weyong candu cendok cediong. Nggih. Pripun pawartosipun sami sehat to? Saestu nek kula saged sowan berarti nek sehat wilujeng sakwarase. Wah. Kados pundi pawartos panjenengan? Oleh pamujimu kene apik. Syukur bejo sewu. Syukur bejo sewu ya. Kan derekaken sinten Mbak? Ingkang nderekaken rencang-rencang. Rencang. Nggih. Jumlahipun wonten pinten? Wonten kalih setengah. Kalih setengah. Nggih, soalnya setunggal meteng. Jadi kalih setengah. Gerbini. Oh, gerbine meteng ngono lho. Nggih. Setengah kok meteng. Nggih, sowan kula. Nggih. Padalang, Nggih. Pasugiran, derek gudeg ge gulang tepung ge ladiwano. Ge gulang tepang. Golang tepung geladi watrik. Di ngapunten menawi kathah ketul-ketul atur. Boten jos pokoke. Duh boten jos nek dibandingke menika widodari menika kan. Nggih, Hapsara Hapsari saking Pantai Kidel. Kidel iki endi le? Kidel menika sak ngajengipun ler. Oh, sak ngajengipun ler. Lah nek sak ngajengipun ler menika kiwanipun punden. Kiwanipun napa nggih kilen? Oke, wane lor ki ya wetan ngono kok. Oh weten. Nah, dadi ana tembunge ngetan bali ngulon. Nggih. Dan nganggo blangkon. Blangkon weton barat, nek ra blangkon trimo minggat. Minggat nek kutha putus ra dirakat ada wedhus. Nah, iya. Ceritane dhewe niku. Ayo saiki iki pamriksa kepengin tepung jeneng sing saktenane sapa asmane? Nggih, kula Elisa Orcarus Alaso. Nggih, menawi
Elisa Orcarus Alaso. Jenenge apik sing arep Elisa. Elisa nggih. Oh, Elisa Orcarus Alaso. Oh, berarti kuwi Li wis kok bapakmu tapi kerjane ya. Eli menika saking bapak. Li wis kok bapakmu. Nggih, nek sa menika Saka ibumu. oh kok panjenengan ngertos. Lah yo ngerti wae wong kayak lipat. Nggih, menika ngaten. Nek Alaso menika nggih artine nggih hampir mirip. Nek Menika boten nek bahasane Sulawesi mrika. Laso menika kula kagum boten kagungan tapi jenengan wonten. oh, lah apa kok iso? Yoga-yoga kagungan ning kula boten wonten. Ngono. Oh. Lah kok iso? Lah niku. Wong kowe ora ono kok langsung kok aku iso langsung nek kowe ono. Aku mau sapa sing ngerti ya. Nggih, sowan kula lan derek mangayu bahagia anggenipun nganakaken rasulan menawi boten napa versi desa, versi dusun nggih. Bersih dusun, bersih desa. Kelor-lor. Kelor sisih lor. Kelor sisih ler. Elor. Enjane eler apa elor sih? Lah yo nek lor ler. Nek lor klewer. Oh, nggih. Nggih, mugi-mugi sedaya ingkang sampun nggelar kabudayan wanci dalu menika lan tirakat, mugi-mugi pangajeng-ajeng panjenengan saged kasembadan sedaya. Panjenengan pinaringan sehat, panjang yuswa, rejeki ingkang lumintu kathah. Anak cucu paringi sukses sedaya. Wah, jan. Rumangsaku kok anggere krungu suarane anak wedok Elisa kaya Mbah Powi. Sinten Mbah Powi? Mbah Powi. Menika piantun pundi? Monggonku. Oh, menawi ngendika kados kula. Heeh, kaya sliramu kuwi nek ngomong wae pokoke ngejo cepat-cepet cetha ning semu pego jakan dasi ya pesene kan ketik ngono kuwi. Sing penting kan cetok nggih. Nek cara kene kon iki kowe. Oh, kon Kon iki kowe. itu. Iya. Kowe. Kowe. Oh. Kon kowe. Nek kon nang ngendi le? Kowe arep ngendi? Kon Nang ngendi le? kon nang ndi le? Kowe arep ngendi? Oh, kon arep neng ndi? Itu untuk yang lebih muda. Iya, kalau orang-orang sini terus lemune arep nang nek buat tua leren kecil. Isu aku. Ora bisa. Lah yang itu enggak Iya, kamu deh. Kalau di Jawa Timur gitu bilangnya. Kalau ada cewek, oh kontong dong. Ya gitu. Kalau ada yang datang. Tapi kalau cowok ya, oh kontong. Tole. Ayo, nek kene disingkat ora nek lene kok ya. Enggak ada. Ora ono lene. Apa di sini? Ya mengkor ge. Oke, menika sambil kalian ngaturaken panglipur nggih. Jange menika wonten titipan, saking menika timborek niki wae titip ngersake caping gunung, saking bisa ngersake podang kuning, Pak Siono wau ngersake sesi deman nggih, mengke dipun aturaken. Grenang arep ngagem rencang ngopo piyambakan? Ngagem rencang Waranggono bisa. Oh nggih. Ingkang kaping setunggal kula dhewe wani kok. Apa? Wani apa? Ajeng napa riyen caping gunung riyen napa podang kuning? Caping gunung ya ora apa-apa. Oh nggih, caping gunung riyen nggih. Jengleng ya? Jengleng niku sing ngumpul sinten? Kula. Kula sing lah kune nampani gogrok. Gawat niku nek do gogrok payetku ya. Kok saya awakmu cilik to? Apa? Awakmu kok cilik? Oh kula. Alah. Bar putus kok ya, Pak. Sok wetan. Nggih. Nenek ini rasa larang-larang ojo kaya nek derek Pak Cahyo, ojo kaya nek derek karo Pak Kangkong.
kula saged Nah, sowan. ora ngono. Nggih. Ya wis pokoke serandang penumpang iki ajar kenal Bapak Sithik. Ya nggih. Harus sedulur kene. Nggih. Nek serandang kleru nek masjid Sandal kel ning masjid apa tegese? ya ajar kenal ya kayak terus ngilik. Kok kayak susu? Bayang apa? Nggih. Suaramu capek gunung. Ning nek capek gunung nek iso aja pego ya. Pego. Aja Pego pego. itu apa? Wah, pego ki ngene. Shepherd. Oh, Sing boten. suarane asli. Ya, kalau nyanyi yo. Ngerti asli ora? Ngetos Nek lah. asli tengere iki. Asli tengere yo. Oh. Enggak. Apa? Nek asli tengere apa? Nek asli yo ono sing menonjol tapi dudu bakat. Takkan ya. Nek asli iki ana troke ngisor. Apa toke ngisor? Troke ngisor ki ana cap. Bungkir-bungkir kan lho. Dadi ditrok. Ini asli. Oh, disempel. Ah, ditempel. Ning mburi ra kayak iki. Ya, nek asli disempel cap biru. Ya, ngono. Kayak apa? Tapi gunung. Gile. Saben bengi nyawa nah Kok mobilnya rapati dhuwur. lo itu nganu setetek ojo kayak susu saya suwi saya dua Tetek iki maksudnya. sedikit Oh, sedikit-sedikit. iya soalnya nek ngono layangan itu kan nggak langsung mumpul dhuwur alun-alun Monggo nek kene iki nek tetek iki potang. Nah, iki kok tetek. setik-tik Mulane sok ana sing ngarani reketek godhonge lombok, potange tetek modele ketok. oke aku gula oke iki karo Pak Oh, Kiran lah iya. yen memacan mung karo wah lah yo aku rong mumpul iki paske piye carane kok Oh, lara. nek wong wedok iki nek ra dibarengke ngono kan gelo Gelong lho ra. gelo getun jadi nek iso iki metune bareng Oh, iya. antarane ing bareng metu suara karo jlenge niku sareng-sareng Oh, iya. Ah, dadi nek ngono ki lak ketok iso mak sempak kompak ya maksudnya niku boten namung kompak ning kalih semangat kompak niku sempak karo kompak. Barene nganggung tak nganggung tak ndangtung. Ayo. ya Ya apa? kuning Ya, iya. Jan. Nek kuwi pas bener ya. nek pener yo enak Lah iya. Jane pepete ora bener ya meng nang andine mesti sok pokoke sing ngendake. Gunung
Iki remnya apa? Apa remnya? Remnya apa tuh? Cakram. Ayo. Dang. Greng. Dang, tung. Cret. Orang nek trek. Tamatke sok kena ora trek kok. Aku ngerti talangnya gur ngene iki teko. Dang tung. Greng. Cuk. Kita joget atau Setek mawon. Jogetmu manut karo dapukan ya? Dapukannya gimana? Apa mana saiki dapukanmu caplangan kuwi mesti jogetmu ya paling ora kok iso joget kalang kinantang cukup. Moko joget iki kalang kinantang gampang engkrang bat pun jalin wedi cancer. Lah iya, joget kan kudu ora iso aku. Wedi cancer opo? Wedi cancer iki sing ngene kae lho, kituk blang titik kituk. Nggih. Oh, aku seneng gitik-gitik gitu. Jangan pinter kowe tenang. Parian. Golek kolor ben iso katokan. Terus piye? Desa kelor-lor pinaringan lumintu ing Karaharjan. Sip. Ayo, mesake ben karo leren parian. Lagi no, sinten. Wah. Numpak motor neng Wonosari. Dusun kelor-lor tansah murah rezeki. Jos. Kiwane parian, ayo. Jangan botor. Campuri bayem. Wah, campuri bayem. Mugi warga kelor-lor ayam tentrem. Oke. Kiwane, ayo nek iki botol apa sipir iki? Pesanane kayak sipir biru-biru rambatane godhong kala aja mikir loro telu ndak loro tumraping rogo. Nah iya lah, masa ke cara tembungnya apa mau kayak dari pisah saja. Putus kalau pisah itu yang dulur. Oh, dulur kak sana. Nah, kakak kawah di hari-hari. Tembungnya barat apa angin, yang barat nyempal ke munggur. Betul, dipegat atau digawin, dipegat awakmu kojur. Ayo, gimana? Lungguh selonjor. Wah, selonjor. Yuh, mental itu. Ayo Bu, berapa kok? Santai. Ngarep omah. Mugi dusun kelor-lor. Mugi tansah kemaripan. Amin. Ayo, kupras dan komplit. Kan untuk podo lho ora bobor wis kelor wis. Sakor aku. Kalau aku
kepanek sama putra sih. Neng pasar Jombor. Wah. Oh, apa to? Rapat ya. Kulinane ya. Tuku BH. Wah. Apa iki? Ora bakul bis. Mugi warga kelor-lor semakin sejahtera. Arep masakku nek cara pembuka menyang Bogor tuku BH. Warga kelor-lor. Hahaha. Saiki sing pinggir, iki nek iki ora tuku BH iki. Paling ora tuku shot. Drop ya. Yo. Meneng wae lho. Jalan anakku anak. Kosananku kayak menyang Bogor tuku Delabik. Apa kena? Ono pinter. Itu apa? Pincak motor. Oh, pipa motor. Pinter. Oh, bisa. Nggih, ditumpaki Terus masyarakat kelor. Karena gunung jek loh Bu. Jangan kula sing jae pang kok. lah apa toh? Kok ditumpaki. Lah ya becak motor ditumpahi kok ya disunggi Bu. Ayo mbok. Mugi diberkahi Gus. Berkahi. Wah jan gagal. Gagal total. Yes. Wah, kali nang. Mugi diberkahi Gusti. Nggih, matur. Amin nggih. Malah seneng aku nderekke parkiran ya ampun. Lah iya. Nate oneh. Nate. Boyo genti-genti nganggo saiki kowe pisan kas palitan. Lho, Ora ketan sak rokok tenor. Apa ayo rokok tenor. Tenor ki apik lho. apa rokok tenor? Tenor ki mula dijenenge rokok tenor. Iki werna loro tegese. Saiki siapa? Siji monte, siji lenor. Tenor. Melente istilah apa melente? Lente iki ketok sing cilik kae. Ngono kuwi lho. Oh, melente. Kalau apa enor? Tenor. Ayo teruske. Panas udan, udan panas lengale. Jajal saiki ngene. Ben beda ono bedane sithik. Nggih, pripun? Panas udan panas, panas udan panas. Waduh. Kok nek melintir ilatku. Coba ya. Ya dicoba, dijajal. Engko nek melintir betoten ya. Oh, beres. Panas udan panas, panas udan panas. Wah, apik tenan brane. Emang kok motor King. Ketokne kaya dioper personel kae.
tok. Nah, Sing lor ki miswak caping gunung, Nggih. engko sing kidul kae miswak caping iku. tape dikom. Lah ya toh. Nek sekot dikom dadi tape. Tape dikom dadi apa? Oh, tapi. Tape itu apa? Oh, jahe. Ya, Mama. Tapi. Tapi iki jare. Oh, diarani luwek pantioso ora ndek jare gemur kloso. Mak lincah. Ayo.